Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Official, guys. Masih seputaran dengan curhatan dari follower Sainem ini dari YouTube. Dari YouTube ya, guys ya. Ini dari Mas Guanteng. Blue is the color namanya, Mas Blue. Terima kasih curhatannya sudah berbagi dengan Sainem pengalaman iclik yang sangat intinya umurnya 30 tahun masih iki yo duwe pacar wis pacaran setahun, pacarnya rondo, umurnya tua sekitar swidaan. Awale kenal kuwi asale saka pijet. Cewek iki wong mak mijet gitu, tukang pijet ya. Terus sering ngobrol, chat, terus sering ketemuan dong. Akhirnya wonge ngejak pacaran. Awalnya mikir-mikir karena usia tur aku yo ora tau pacaran, terus pacaran ngasih saiki seminggu. Awal-awalnya pacaran iku dikon pacaran neng omahe, terus aku kaget bendino ketemu. Aku senengane ngelus-lus veline. Pokoknya grepe-grepe terus ngono kuwi dijak. Terus suwi-suwi grepe-grepe bla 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 terus dijak kenton. Biasa mak-mak ya, mak-mak iki lek wis sepuh ya to, iku kaya puber keempat. Biasane iku suwi ora nek sing banjiri babuke. Jadine lek piye yo pengen juga kayak gitu, pengen juga. Terus awalnya lagi 2 menit wis muncrat, wis kementon suwi-suwi, wis iso rada suwi. Berarti masih iki kaya sapa mak-mak tukang pijet iki kaya nggih belajaran kayak gitu. Tapi wonge sing ngejak si mak-mak iki mang ya. Bar kuwi akhirnya saben dina kuwi pacare ngejak kenton nang omahe. 3 bulan pertamane sedina kuwi iso 5 ping 7 rondo puyuh. Mak-mak iku termasuk penggila veli yo. Tapi sing dijak ngono kuwi kan sing umure di bawah adoh ngono. Kuwi kena-kena ora tau katokan. Yo mak-mak iki lek masih moro ku kaya wis cemepak ngono ya, ora katoki ya. Bauke ora dikatoki dadi wis kaya cemepak ngono. Udah terus pokoknya bulan selanjutnya paling ping 3 ronde. Nanti saiki pacarku kuwi hiperpol, seneng serot nek jero mfek. Tapi yo dilalah ora meteng sih. Mungkin lek wis tuwa umur swidaan wis monopause iku lek kon meteng longko wis nggak iso ya. Karena akhir-akhir iki aku koyo ngerasa jenuh karo pacare. Mungkin kebanyakan ya. Kayak kebanyakan suwi jenuh, kurang nafsu lek main saiki rada loyo, sak ronde ngono wis sak wen-wen lagi metu, tur pejuwe metu mung sithik tok. Jare pacarku kurang kepenak rasane, dhek njaluk ngaceng maksimal, tapi nek aku coli dhewe malah iso ngaceng maksimal. Metu pejuwe yo akeh tur kenthel. Nek enek tips trik supaya nafsu birahiku kembali enggak Mbak? Supaya itu terus berkali-kali meneh nek MVE pacarku. Terima kasih sebelumnya iki. Gini Mas dari YouTube Mbak, iki dari subscribe-ku dan aku ini maaf agak batuk ya. Kalau masalah tip gairah ben rada gairah karo pacare sampean iki mungkin di fase yang jenuh. Mungkin di fase yang jenuh, mungkin ada apa sesuatu sing garai sampean iku kurang bergairah ndek mak-mak pijet iki mang. Mak-mak pijet iku mungkin ojo monoton, mainnya ojo monoton ya. Walaupun hiper itu kadang, cewek hiper itu kadang mainnya monoton, seneng pinginnya dipuasnya tapi nggak mau muasnya si cowok, biasanya kayak gitu. Kadang si cowok iki mangki biasanya lah pengen nafsu karo cewek iki, biasanya enek penjaluan sing belum terpenuhi koyok to. Mungkin si emak-emak iki pernah janji nukokne HP, tapi nggak ditukok-tukokne HP. Jadi alhasil dijak ngicil iku malah koyok loyo kesane kayak gitu. Terus yang kedua nih ada faktor lain. Faktor lainnya itu mungkin gaya iclike iki monoton. Ngono-ngono wae nggak enek sensasi nih, nggak enek tantangan nih kayak kayak sensasi tantangan iki pinginnya fantasi sing piye. Kudu cowok iku juga ditanya njaluke sing kepiye, senengmu sing ya apa kayak gitu. Biasanya karena seringnya iclik monoton sing gak iso barbar. Iclike paling penak nek awakmu iso bergairah. Iku kudu ngerteni apa sing dimaui si cowok juga gitu loh. Jangan maunya dimengerti terus. Kadang cowok iku ki
nggak beda karo cewek itu sama. Nek koyo di gini, koyo dijanjikan kayak gitu ya, dijanjikan besok kamu tak beliin HP atau baju. Lah, janjimu itu nggak kamu penuhi, terus kamu mau tumpak di celaki itu wis loyo. Kayak kayak nggak bergairah, kayak aku ini dihapusi sih. Ngapain kayak gitu loh. Kowe mek ngongkon muas tok tapi janjimu gak kok meni. Biasanya cowok iku mang memang dari awal iku mang hubungannya iku mau karena sesuatu hal benda iku akan ya suloyo gitu, tapi memang bener-bener cinta ya nggak suloyo. Apa meneh memang bener-bener kat awale saling memuaskan iku juga beda lagi loh. Tapi ya suwi-suwi kadang ya enek jenuh juga pastilah, karena kan emak-emak itu kalau semakin tua kan ya semakin loyo karena sudah menopause, kekuatan pun juga kurang, gairah pun itu juga kurang karena sudah menopause kayak gitu loh Bes ya. Kalau tipnya ya harus ngobrol, maumu apa sih, pengenmu apa sih gitu, saling ngobrol biar merubah fantasi, merubah gaya iclik juga mempengaruhi juga. Terus sampean juga jangan mikir buru-buru karo pacare karo mak pijet, jadi ini ben tambah kelimu ngaceng, ben tetep ngaceng atas gairah karo mak pijet ya. Intinya kamu pengennya mandang iki kenton ngiclik hiburan lah kayak gitu. Ojo mikir sing ruwono-rono sing pengen memiliki nikah tapi nggak usah. Intinya hiburan, seneng-seneng, saling cerot. Aduh, agak pilek aku nih. Alah, maafkan daku guys, balok kuceluk entek kuceluk aja sampai waras. Warasiku menyiksa batin dan dada, guys. Wes. A few moments later. Dipasangi apa kaya neker-nekeran sing tak sepilne niki. Jarene ndek ondol-ondole ternyata jarene tante niki enak, iso klenyer-klenyer. Terus sampai kaya tante niki nambah-nambah. Emangnya tenan apa curhatannya Mas Rafiq iki sing nih curhatannya ada dikit, kita nggak bisa sepil akun IG-nya ya, privasi juga, cuma namanya Mas Rafiq Skater. Nah jarine tante iki sampai nambah 6 kali, tapi dari sharing dari tak takoki emang nggak ngerusak bau nih kan. Kebanyakan sing ngomong karo aku iki sing cewek, dari pihak cewek iku nek cowok manuke sing dipasang gotri, sing manuke iki diweki neker iku kaya ngrusak bau. Jare ngrusak bau lah, jare nek sing ngomong loro lah. Tapi mungkin beda-beda ya. Tapi enek sing curhatan karo aku iki ceweke keenakan lah. Cewek iku seneng, jarene klenyer-klenyer, enak, ndang metu, terus tambah puas. Ya, kalau nek aku sih urung pernah ngrasakne sing entuk neker sing koyo sakjane iki sing koyo klereng-klerengan neker-neker gitu loh. Aku urung pernah, apane sing gotrian iku aku urung pernah. Jadi aku nggak paham rasane piye nang jero bawoks ya, aku nggak ngerti. Jarene macem-macem curhatane sing mlebu nang aku itu macem-macem. Jarene enek sing enak, enek sing enggak, enek sing rusak bau, enek sing loro, enek sing bare perih, enek sing bare luka, enek sing macem-macem. Jarene terus manuke pun ku ting prentul elek, lek pas ngaceng sih api, tapi lek pas ngledruk ngono kae teng prentul elek jarene. Lek masalah elek enggake kan disimpaki kan ra ketok jero simpak ya Bes ya. Jadi nek malah elek enggake kan sing ero dek dhewe, takkan lah manuk nglentruk enggak visuali kan ya ndak mungkin ya. Enek malah nem manuk sing dipasang gotri neker iku lho rata-rata elek lek pas nglentruk, lek apike lek pas ngececeng. Lah tapi lek pas nglentruk ngono kae kan sing ero kan sing duwe dhewe ya. Takkanlah manuk iku momok kowe ngalor ngidul mlaku ra mau adai kan ya enggak lucu juga gitu loh. Terus ya mungkin nek apa ya, nek koyo no si apa ya, nek sampai tante nek keenakan dengan dipasang neker iku kurasa mungkin tante niku lebih nikmat ya, lebih suka nek enek klerenge. Ada cewek juga sing curhat karo Sainem, bojone pernah dipasang gotri.
jari niki lek dipasang gotri itu sakit gitu, sakit terus nggak enak gitu. Jadi koyok no kelaran, koyok perih, dia nggak iso nikmati. Ku beda-beda ya Bes ya, beda-beda. Jadi orang itu semua beda-beda. Jadi adewe juga nggak ini ya, ora beda koyok fantasinya enek sing celeneh, fantasinya enek sing biasa-biasa saja, enek sing enak nggak mau ngomong, enak isin cenderung ke isin insecure. Kayak saya ngene iki kayak seumpamane icil karo cowok kok dadak dideloki bawukku dimat nih isin aku. Lek secara lawaran terang-terangan lawaran ini ora ngombe alkohol isin, tapi lek pas ngombe alkohol rada mambu didik ngono enggak gitu, lebih ke insecure, enggak pede gitu lek disawang. Oh, mergone rada melet. Jadi rada piye ngono. Jadi ya begitulah kalau terima kasih sarannya Mas Ropek ya. Yang lainnya boleh curhat tapi melalui chat, tidak telepon, tidak video call ya, bukan video call. Mereka itu curhatannya itu chat, ngechat aku nulis halo Mbak Nem, aku duwe pengalaman iclik bla bla dan sak piturute bukan sebanyak mungkin. Yo pengalamanmu iclik sing terenak karo nggak enak terserah. Kamu mau sharing nggak enak iclik apa wes pokoknya seputaran iclik terserah. Ngechat tapi jangan telepon. Kalau telepon nggak ini tak sepa malah nggak tak tompo gitu, nggak tak respon. Jadi ngechat saja, nanti tak muat. Kalau nek seumpamane enek sing duwe akun YouTube ya boleh terserah. IG ku namanya juga Queen Sainem ya. Terima kasih curhatane, sharing iki sapa ngerti kanca-kanca enek sing wis tahu ngrasakne manuk enek nekere terus piye kesane, silahkan komen di bawah guys. Jangan lali cilik balo kucuk sampai waras-waras iku mengecewakan hati dan dada, dan suaraku rada bindeng meong pilek watuk, dan ojo lali cilik tapi edan waras.